Aja pringisan. Pekisakan ora panglima dosa. Prajurit, iki aja nganti kerajaan Persia kene aja ana kerusuhan apa. Ngestaken dawuh. Ku Panglima Khairul Abbas Darussalam iki perlu tilik sandi. Ya. Beo gawe rusuh. Prajurit iki kari pisan. Iki. Prajurit kari. Hei. Kula. Kok Kanca kula. Pendudukan. Aku sak perlu keliling. Belusukan. Ya. Awak kabeh aja nganti leno oleh menjaga kerajaan ya. Para prajurit kabeh. Ayo. Pengen aku tak perlu aja nganti sandi gawe rusuh nek kerajaan Persia. Semoga kula mung. Aku kaya. Iya ta? Oh, ilu lapas Darussalam. Iku sinuwunku. Aku yo nyambut gawe ngono. Apa tak ngene, Bu? Lah terus apa Nek mbok konangan aku yo nyambut gawe dipidono aku iku. Ayo mel aku nang kerajaan kono aku lah ya. Yo ayo.
Iya Mbak Yu, aku mau proses aku ora turu kok gini iki to. Iki ku yo masa aku apa yo. Kepengin dirabi karo juru masak ngono Mbak Yu. Kuwi kene. Tetap. Awakmu kepengin ora turu iki. Yo. Wis jenenge ngene lho. Awakmu ki angen-angen nek awan iki ya angen-angen. Tapi angen-angen kok angen-angen ta bisa. Awakmu kepengin dirabi Juru masak. masak. Pergi kene yo. Kerajaan pergi yo. Dene kono yo jumbo karo angen-angene Mbak Yu. Lho, Mbak Yu iki kok Padahal aku meneng-meneng ngono. Ya duit pikirane ora tak bakakno. Aku tuh upama ya. Upama payu lagi terus wong lanang gelem karo aku ngono. Pikiranku lho kuwi tapi tak bakakno karo dulurku loro. yo Aku kok lho, ngomong. aku ya kepengin aku dirabi dulu taman. Loh, taman membina rese-rese kok duduk. Ya gak apa-apa nek jan-jane gak ada sesek. Wit-witan enek buahe, enek wewahe kaya rambutan, kaya langsung kaya ceglok kabeh. Lah ya diadahi go mulih parah. Mesti iku ya cocok kok rasa kemat-kemat jajan dhuwur ku gak lu. Lah padha ae lah nek pamane kepengin dirabi dulu masak. Bedino gua kita. Ya sama sini ngono to. Kowe mangan. Kula tambah ayu. Jeneng wau napa? Kula niku nggih ada cita-cita lho. Kita salah apa to, Dek? Niku napa nggih? Dani yo kepengin dirabi rajane Persi. Loh, Andita, Napa Mbak Yu? duwe kegayuan iki oleh. Yo aja oleh bayang-bayang mesti gede-gede ki oleh. Tapi aja cek utang lompok gak mau nduk ndak ketelengan. Jawab lagi urip kaya ngene kok jawabmu kepengin dirabi. Rodo kerajaan Persi. Masa gak oleh ke Mbak Yu? Ya oleh ae wong duwe cita-cita, tapi ya utang lo paribasan tetep utang lompok. Dani muga-muga. Oh gak apa-apa nek pamane wong dene cita-cita ku ora nek wong larang ora wong main. Dani sini kepengin. Mudah kan lho nek Mbak Yu wong ngene ya aja ndek pikiran ngono ya muga-muga ae to. Ya dongakno ae. banyak kondo kok jenenge cita-cita kula murid oleh kabeh oleh. Kepengin dadi apa wong cita-cita lho. Muga-muga nggih Ora keturutan. apa-apa nek gak ngakoni to urip awak dhewe koyo ngene. Sapa mau bukan perlu ngono lho. Ora krungu kirane ora wong padha mau. Sampeyan kok ngomong Lah nek aku ya wis kuwi ae wong kepengin dirapi dulu taman kelas Chelsea kuwi ae mbok kelakon ora. Muga-muga kelakon. Totoane sejajar awake dhewe. Nggih. Ya sejajar awake dhewe. Dadi ora dadi wong nek krungu toko-toko teman. Ngomong apa ya kapuramu? Ngomong apa ya? Rasan-rasan sapa ya? Sampeyan agak mlebu rene kok ngerti rasan-rasan. Apa ngincen Tak rungokno teko njaba awakku wong telu iki ngomongno masalah kerajaan Persia. Apa itu kok ngomong? Krungu aku. Oh tarik goro. Prajurit. Siapa lo tampar? Kayaknya ancang wong telu. Siap no tampar. Bisa ulo ditantang. Ayo ngomong broko. Ketoprak kaki ini. Aku panglima. Panglima Khairul Abbas Darul Salam. Wes ngomong broko.
Sing mbok omongno apa? Kula niki kali adik-adik. Ya. Mung rasan-rasan wong dadah kepinginan iku ra saged mawon to nggih. Yang urip niku nek dadah cara wong gedhe niku duwe kegaduhan. Nek desa jenengan ngeten iki kepingin. Duweni kekarepan, Nggih duweni cita-cita. Ya. Bos Ya. takut tak. Kula niku namung guyonan ngeten no. Upami kula payu payu omah-omah dirabi wong lanang ngono payu wong lanang. Dirabi wong lanang. Kula kepengin dirabi juru taman ing kerajaan Persia. Prajurit Krua. Kepingin dirabi juru taman kerajaan Persia. Ya. Tapi ono liyane. Ono liyane gak iku tok. Nika adik kula. Ya. Karepan. Asya, Pak. Karepan apa? Ya ngono mbak aku omongnya nek mau. Ngomong mbak ya aku pengen jadi lagi wong sing makan ora dadi aku tuh mbak ini. Yo ora apa-apa kepenginan. Kepenginan adik kelas kan kepengin dirabi. Sopo iki jenenge? Asika. Hah? Asika. Astika. Sing awakmu? Asia. Asia. Sing Asia kepingin oleh guru taman. Sing Asika oleh bojo juru masak. Jenazah tuan kata sego-sego. Oh iya iya iya. Mari ngono aku ngrungokno sing kaping 3. Apa sing tak rungokno ono sing nyelewedi ya. Niki adik kula nggih ngapunten nggih wong tiyang lari sik cilik tenan omong selamat romen. Ngapunten Nduk. Maju. Ojo wedi karo Khairul Abbas Darul Alam. Panglima Persia. Panglima sumpah. Sumpah. Ojo nek sumpah-sumpah. Enten lho wau sing kula omongaken nggih. Kepengin dirabi Raja Persia. Hah? Prajurit, Nggih, menapa? kru awak. Kru. Dirabi Apa? Dorpes. Saya Mbak Pres. Tak kono. Nek aku salah rumon. Awakmu kepengin dirabi sop. Nggih, penjenah. Sing genah ngomongmu. Kula kepengin dirabi Raja Persia. Raja Persia. Nggih kata cita-cita. Ojo pringisan. Pekisakan oleh Panglima Rusa. Prajurit, iki ojo nganti kerajaan Persia kene ojo ana kerusuhan apa. Ngestaken dawuh. Ku Panglima Khairul Abbas Darussalam iki perlu tilik sandi. Ya. Kowe gawe rusuh. Prajurit iki kari pisan. Iki. Prajurit kalah lho. Hei. Kula. Kok Kanca kula. pendudukan. Aku tak perlu keliling. Belusukan. Ya. Awak kabeh aja nganti leno oleh menjaga kerajaan ya. Para prajurit kabeh. Ayo. Pengen aku tak perlu aja nganti oleh tilik sandi gawe rusuh nek kerajaan Persia. Semoga kula Aku kaya. Khairul Abbas Darussalam iku sinuwunku. Aku yo nyambut gawe ngono. Awet ngene. Lah terus sapa sing mbok kenangan aku yo nyambut gawe pidono aku iku. Ayo mel aku nang kerajaan kono aku iso lah ya. Yo ayo.
Ya sama sini kan wajan yang ngono to. Adine bedah Pak. Ora apa-apa dadi ora dadi apa enggak. Ngene lho, Ngrembok apa. tak kandhani. Awake dhewe iki sing luput. Urip ya wis liwat kayah apa maneh aku. Jenenge perawan. Perawan wis sakmene gedine wis sak wis liwat umur. Awak setara. Nek kaya adike iki urung sepiro. Mergo mbiyen tekone kakek rada aku. Dan nek awakmu ki metune kesundulan. Emang aku kok kuwi ndak nyuwun ya. Siapa mana mau ngajian kene yo. Rekan-rekan awak dhewe iki wis perawan kepengen lho, Mbak. Saya kasih omong-omong nang wong tangga-tangga kuwi dikira ora payu. Mergane cara anune kan adek iki yo duwe lho wong awak dhewe wong urip kok masuk piye-piye iki yo panggang duwe kepikiran, duwe cita-cita, yo duwe besok akhirnya besok nak tuwa ki kaya apa ngono ki duwe jane. Ya mestine ngono to. Kira Mbak Yu, aku mau proses aku ora tur kok gini iki to. Iki ku masa aku apa ya. Kepengin dirabi karo juru tas, juru masak ngono Mbak Yu. Kuwi kene. Kan to. Awakmu kepengin ora tuwa iki. Ya. Wis jenenge ngene lho. Awakmu ki angen-angen nak awan kuwi ya angen-angen. Kadang-kadang kok ana-ana Mbak bisa. Awakmu kepengin dirabi Juru masak. masak. Ning Persi kene ya. Kerajaan Persi yo. Nek kono ya jumbo karo angen-angene Mbak Yu. Lho, Mbak Yu yo iki Pak. Masih aku meneng-meneng ngono. Ya duit pikirane ora tak bakakno. Aku ki upama-upama lho ya. Upama payu rapi terus wong lanang gelem karo aku ngono. Pikiranku lho kuwi tapi tak bakakno karo dulurku loro. Ya Aku coba lho, ngomong. aku lho kepengin aku dirabi dulu taman. Loh, taman membina rese-rese kok dodok. Ya gak apa-apa lho sak kene nek ada sesek wit-witan enek buahe, enek wewahe kaya rambutan, kaya langsung kaya cegelok kabeh. Lah ya diadahi go mulih parah. Mesti iku ya cocok kok proses kemat-kemat jajan dhuwur ku gak lu. Lah padha ae lah nek pamane kepengin dirabi dulu masak. Bedino gua cito. Ya sama sini ngono to. Kowe mangan. Nek upama awake, upama awakmu. Kula tambah Ayu. Jeneng mau napa? Kula niku nggih ada cita-cita lho. Kita salah apa to, Dek? Niku napa nggih? Dani yo kepengin dirabi rajane Persi. Loh, Andrita, Napa Mbak Yu? duwe kegayuan iki oleh. Yo aja oleh ae bayang-bayangmu ki gede-gede ki oleh. Tapi aja cek utang kelompok gak mau nduk ndak ketelekan. Ya wong ora dhewe urip kaya ngene kok awakmu kepengin dirabi. Raja kerajaan Persia. Mosok gak oleh ki Mbak Yu? Ya oleh ae wong duwe cita-cita, tapi ya utang lo paribasan tetep utang kelompok. Dani muga-muga. Oh gak apa-apa nek pamane wong dene cita-cita ku ora nek wong larang ora wong mayu.
Lan iki kepengin. Mudah blok. Mbak iki wong ngene lek aja mbok pikiran ngono ya muga-muga ae to. Ya dongakno ae. Banyak kondo kok jenenge cita-cita kula urip oleh kabeh oleh. Kepengen dadi apa cita-cita lho. Muga-muga nggih keturutan. Apa nek gak lakone to urip awak dhewe koyo ngene. Sapa mau bukan perlu ngono lho. Ora krungu kirane ora wong padha mau. Sampeyan kok ngomong, Lah nek aku yo wis kuwi ae. Kepengen dirapi guru taman kelas gajah iki kuwi ae mbok kelakon ora. Muga-muga kelakon. Totone sejajar awake dhewe. Nggih. Ya, sejajar awake dhewe. Dadi ora dadi wong nek krungu toko-toko teman. Ngomong apa ya kapuramu? Ngomong apa ya? Rasan-rasan sapa ya? Tak rungokno teko jaba awakmu wong telu iki ngomongno masalah kerajaan Persia. Apa iso kon ngomong? Krungu. Oh tarik koro. Prajurit. Nih, siapa lo tampar? Kayaknya ancang wong telu. Siap no tampar. Ayo ngomong broko. Ketoprak kaki ini. Aku panglima. Panglima Khairul Abbas Darul Salam. Wes ngomong broko. Sing mbok omongno apa? Yo. Mung rasan-rasan wong gajah kepinginan iku ra saged mawon to nggih. Yang urip kuwi nek gajah cara wong gedhe lho duwe kebajuan. Nek desa ngeten iki kepingin. Duweni kekarepan. Nggih duweni Cita-cita. Ya. Mbok takut tak. Kula niku namung guyonan ngeten lho. Pamit kula payu. Payu mama dirabi wong lanang ora payu wong lanang. Dirabi wong lanang. Kula kepengin dirabi juru taman kerajaan Persia. Prajurit, krungu. Kepingin dirabi juru taman kerajaan Persia. Ya. Tapi ono liyane. Ono liyane gak itu tok. Nika adik kula. Ya. Karepan. Asya, Pak. Karepan apa? ya ngono mbak aku omong ngene mau. Ngomong mbak ya aku pengen jadi lagi wong dine makan ora dadi aku tuh mbak ini. Yo ora apa-apa kepenginan. Nika adik kelas kan pengen dirabi. Sopo iki jenenge? Asika. Hah? Asika. Astika. Sing awakmu? Asya. Asia. Sing Asia kepingin oleh guru taman. Sing Asika oleh bojo juru masak. Jenazah tulan kata sego-sego. Oh iya iya iya. Mari ngono aku ngrungokno sing kaping 3. Apa sing? Sing tak rungokno ono sing nyeleweh dia. Niki adik kula nggih ngapunten nggih wong tiyang lari sik cilik tenan omong suruh Mas Romet. Ngapunten, Nduk. Maju. Ojo dadi karo Khairul Abbas Darul Salam. Panglima Persia. Panglima sumpah. Sumpah. Oh, tadi sumpah-sumpah. Enten lho wau sing kula omongaken nggih. Kepengin dirabi Raja Persia. Hah?
Prajurit. Guru awak. Guru. Apa? Dorpes. Saya Mbak. Takono. Nek aku salah rumon. Awakmu kepengin dirabi sop. Nggih, penjenah. Sing genah ngomongmu. Kula kepengin dirabi Raja Persi. Raja Persi. Iki kada cita-cita. Ngarepku iki sop. Iya. Kula kok mboten ciletek Bang nggih. Lanang apa wadon iki, Mas? Asli. Ulangi. Dino iki hadiah sing kanggo awakmu. Nggih. Ini kok. Nggih. Asik kan? Juru masak Kerajaan Persi iki mau. Aku koyo Nemu, bila apa ora? alhamdulillah. Ya, mesti kok. Iki berarti nek salah pasir. Kalau masih kita pripun? Mempur. Nek lem terus Kenapa? kemampu. Mampu eco niku nggih. Nek asem Asem kemelaga. ada. Enten kecute nggih. Cekute Oh, alah. Sik iki kok. yen koyo ngono kenalan. Kula kenalan. Yo, Kula niki isinan lho. lah. Kali mboten nate tempat kali ana estri. Iya ya. Kok dadi pekun lho ya? Piye to? Bojoku Ayo. ya ngono kan makan kok dari bojoku. Yo, nek aku wis gagas. Yo, sampe gak nolak. Akhirnya gue apa ya? Sing wedok ngepek wae. Lho sewu. Wong loro kantun setunggal. Siji niki ingkang dadosaken arah kula Betono. Ngono iki. Apa ku? Oh. Sampai dadekno atine Panglima Begodhong iki perkarane apa? Ayo. Ngomong blokoe. Wes lagi kali-kali ngomong mana nih kon ngomong mana? Panglima harus salam nyeret sampean sampai ke ngarep sini. Kira-kira apa sampean niat sing ala awak. Aku lho coba. Kula mboten gadah niat sing ala. Kula mboten gadah niat sing ala. Lah nek kowe ora duwe kelumputan kok nganti digawa karo panglima karo abad unggah ning keraton ter. Ngomong apa nek ngomong apa nek rasan opo ngenani keraton ing Pacitan. Ngenten lho, kula niku gadah cita-cita nggih, gadah kepinginan. Duwe kepinginan. Nggih, Kepinginanmu apa? nggih kula kepengin dirabi Raja Persi. Piye? Pun ora kiabur. Balenono ucapan. Kula niku kepengin dirabi Raja Persi. Jenengmu sapa? Andita. Adita. Nggih, Wis mok pikir. sampun. Kula pikir mateng-mateng. Wis mok gagas Sampun. Raja Persi aku. Kowe wong esuk sekarang pradesan Rembang tamu perain Wahyu. Iya. Soki Hodo.
Mboten mboten sida bondo. Kepingin dirabi karo Raja Persi. Nggih niku kan angen-angen nggih kepingin. Napa niku nggih salah? Dirembe-rembe lagi. Nalendra saka maca negari. Yen krungu perkara iki. Wong wadon saka karang kladesan. Raen ora setrayu. Munggah aja pikiran karo Raja Persi. Napa nggih salah? Prajurit. Panglima. Kasihan bro. Dinori. Oke. Andika. Yoko gatok. Ayo. Bapak sama. Keparang matur. Anak angger jawuh kados ngaten menika werginipun kados sebab nek nurut pangangen-angen kula menika wonten paribasane jodoh sing teka dhewe. Nurut ature Bapak Nujum kala wau nek jodoh tekane jodoh tibane pepesten lan tekane rejeki iku menungso ora kuwawa nduga. Lah menika wonten wekah wadon kok malah badhe dihukum gantung niku aja pundi. Paman Perdana Menteri Bapak Nujum. Ampun dan kumanan. Panglima, punten alam sewu. Bunting. Niki wau sampun ibarat tempun gadah sabda Pandhita Ratu. Ya, itu boten keistilah malu. Gantung, mogok lo gantung ya teng alun-alun Persi. Ora kaya ngono sih tak. Loh. Ora digantung gulune ngono. Minane iki saksana, Paman. Nggih. Bapak. Panglima lan prajurit kan. Adita. Nggih. Kowe tau gantung kawit. Kok jikat itu? Dan aku rabi ini kok jikat? Paman Perdana Menteri. Nggih. Ngaten. Kula mboten nyelaki, mboten bantah utawi mboten badhe nyulayani menapa ingkang dados dawuhipun Bapak. Nggih menika ingkang dipun wastani Pati Nggih. Monggo. sampun teko dhewe. Nggih. Anak angger Nggih, Pak. monggo sakmangke sampun kelakon nggih kelampahan panjenengan nggadahi sisian garwa prameswari. Nggih. Monggo paring dawuh kalian Panglima supados mbiyawarakaken sak sedaya kawula ing Kraton Persi. Nggih, benjing wonten ramen-ramen panjenengan badhe nikahan kalian calon bojo menika. Paman Panglima. Nggih. Mboten kula bali malih sampeyan pun mireng dawuhipun Paman Perdana Menteri. Perkara dawuh kula monggo diramekaken sedaya kawula nalendra Patmonco Negari sami diundang sami rawuh nyekseni kula dados panjenengan dawuh. Monggo. Panjenengan dawuh. Manujun kula nyuwun tambahi pangestu. Mugi-mugi kula bebrayan menika ngantos dados kaki-kaki lan Nggih menika kedadosan ingkang dipun wastani. Ewa yen pambudi dene urip dadi tuwa niku saka tembung tuwa. Wong tuwa bisa tuwa tingkah mulai anak ingkang Mati lakon gelare jagat kae dene ginare dadi pemenya saka gelas. Menungso urip teng alam donya mboten saged ngertosi napa ingkang dipun kersakaken kaliyan Gusti kang ngatare jagat lan menika sampun kersane Gusti kang mungso. Paman Perdana Menteri nyuwun tambahi pangestu. Nggih, sawatemen usaha pinawanan kabaraken. Nggih. Ayo monggo.
iki kok aku seneng. Ya, bodo donya kawan kabeh. Kereta-kereta cepatno. Ya. Ayo, ya. Asik ya, asik. Ya wis ora tau awak dhewe tambah. Kok gak iso nek ora iso. Kulo iki kono prajurit marane awake dhewe iki kangen kaya apa ya gak iso. Ning yo ngene. Ya tak wong jenenge urip nang donya iki ya pengen enak, kepenak, apa kok kepirutan. Yo mikir lho, iki apa maneh awake dhewe kepenak kok. Lah kok ae jaman temono. Kira-kira sudah orang bilang tahu. Kok ngono kok nyari tak 5 tahun. Yo bener nang tahunan ngono kok. Sama orang tahu. Orang tak masalah itu kudu iso awake iki iso kudu iso ning rahasia kok barang sing dilakoni awake dhewe. Sakjane ngono dosa gedhe. Tapi merga awake dhewe iki kepiye janji. Jarine dikai donya sing akeh ora entek dipangan sak anak suwun besok. Yo, nah aku ya eling nang para prajurit sono ngono lho dadi bulan tahu. Ya durung. Kadang yo do buka pintu. Kok iki barang-barang mati jare. Ora barang awake dhewe nandur panenan nandur dirabut. Barang sing apik terus wah panenan karek nduk. Oh, ngajarene. Lah nek brete yo. Ngene kok kok. Sembah-sembah kaya kawula dawake dhewe. Yo wis dhewe iki ya wis ngene iki ben cukup kandhang karo dipangan beda karo biyen ngono tok. Lah yo apa cuma yo pikiran apa maneh nang iki yo. Yo kon pikiran apa maneh. Pikiran apa yo mengarati iki mung dosa. Yo dosa iki le. Dosa iki. Kok dosa iki? Yo aku yo enek kok iki mau. Yo aku ora malah dosa, Mbak. Lah kaya kare pelakon. Ya kare saiki iki kare ngenteni. Kapan nek janjine nek kowe donya brono barang ngono kuwi to, Mbak. Yo malah dosa ora apa jare besok. Aku karo sampean bae awak sampean yo. Aku manut sing ya yo nek ora manut karo aku menawa jangatine wong tuamu. Lah kok ape manut karo sapa? Wong kowe nek gak tak pimpin biyo yo ben nolak ora dadah.
Awak dhewe mencari-cari Gusti Kang Lima gak? Terus rene ngeperi donya. Ana apa kae ngeperi donya Mbak? Ah, kosok wong kaya ngono ae aku iki yo. Aku iki yen yo aku iki ngono lho. Kurang lho aku. Yo, ngomong aku dulu, aku sing sabar ae nggih. Tapi yo nek ngono. Kuwi iki yo pokoke iki yo manut bukan juga ndang donya kok mau akeh, kon jatuh ke kualung. Kalau bedengan kaya mungkin pengewan ya lho. Kan bikin pengewan gelare tak ngene. Ojo kok pengen aku. Tambah kan sudah tak yo iso kok promosi. Tahu mau Kangen mangan. Kaya ane kok ayem-ayem maneh iki. Nggih Gusti. Lah pripun mboten ayeman. Kula nggih namung rasan-rasan kali adik kula niku sing rasane nggih namung jenengan kok. Lah iki bojone Asita nanti. Nggih, wonten pesanan Oh, ana pesenan masak. Lah itu Asia. anu bojo kula wae bon-bonan ngresiki taman-taman sekolahan. Oh, ana bon-bonan. Bon-bonan resik-resik taman. Resik taman. Loh. Kene nek mari sedina ngoten bayarane kathah kula kan turun. Kula tangun sego. Iki mau wis oleh izin teko kerajaan kok iso oleh bon-bonan berarti. Lah kesane anu sampingan. Oh. Nggih, satu. Eh? Masalah duit, masalah donya. Alon-alon aja bisa kusu ngono lho. Gampang. Ngeten lho Gusti. Iya. Wong kula niki wau nggih pun arep karo pun dangu wae. Gek kok Gusti Padha kok mosok ngapusi lah ndelok wong-wongane kok ora ngapusi pikir kula ngoten lho. Panglima iki tugase akeh. Lho, akeh. Adi awakmu kudu sabar. Wah, ora pengen kembang gelang Gusti. Arep kalu. Gusti yo. Apa tak kurang sing tak kei? Niku wae nika nggih damel mangan saben Donya bondo dhisik sing ngono tak kabeh no. Awakmu dhewe opo? Bae nika bumbu sing laras kok kula delokne tenggenane mboten emas ngoten kok. Mboten emas ngoten. Kok iso duduk emas Nggih, laras kok. Lah iki ora emas lho. Lho, lah buka kula nemu kula ngoten namungan. Lah mboten emas kok. Iku emas kabeh. Sing tak kei jarang tak kare. Apa? Jarang. Wah, tak kei. Makan apa? Makannya apa? Piyik. Dokar tak jarane. Kok iso jarane budal iku lho apa tak dokare sapa? Manunu dokar iki kok sapa sing nari? Tadi ki ngaten lho Gusti tadi. Lho, Nggih, nek tak tutuke pokoke wah lima. nggih tangan. Oh iya apa? Lho Gusti tangan kok. Kade Kotak Pak. ya belani. Oh, Kula nggih nakir Pak. lho, Boten sakane sandal kiri mawon. kok nadi. Lho, dhisik kan wis tak kirim kok. Sak peti kok. Bagi mbek adikku. Lho. Iko sing masalah sing pertama sing dhisik iki lak wis kabeh ketok sukses awakmu iso nglaksanakno iso nyocoki atiku. Tak yo. Iki aku ana karepane. Lho. Aku
aku iki dhek karepane. Kuwi kok wis dikeki sak peti bagi wong loro, mosok wis entek. Aku dhek karepan sing koyo disik. Koyo disik. Iki sing keloro. Ngono lho. Aja kuwatir. Nek awakmu iso nuruti karepku, aja kuwatir. Napa malih? Haluamu, donya bondo, basan saksi garis mongko. Aku tanggung kei. Prajurit, tunggu. Sekarang, kau bersama saya. Ya, aku tak tahu kenapa omongan. Aja kan? Gusti Panglima. Ya. Terus kok enten malih penggawean malih pendamelan malih niku pendamelan apa? Kula dereng ngertos. Ya kaya sing dhisik pancet blejet. Ya kaya sing dhisik pancet blejet apa belajar dek kula. Nah, tapi iki ojo sampak krungu prajurit. Jenengan mlebet mriki nggih malah nganti prajurit. Kowe tak kon jaran sak prajurit. Ojo rame-rame. Ya. Iya, ngono lho. Dewa nggih aku adine kula boten paringi ngertos kok. Gurung-gurung sing keloro iki gurung. Sakit ngeten. Ya. Rene Gusti Panglima niku gadah kepikiran kados ngaten malih. Riyen kula sampun nindakaken. Ya. Kula ngerti dinten-dinten ta wong nggih ceplok, kula deguri mawon. Nek nggih saestu jenengan. Lho, aja kuwatir. Aja kuwatir. Kok negara. Nggih. Aja kuwatir. Pokoke laksanakno sing kekarep aku sing keloro iki. Ya. Prajurit. Karo aku piye? Ngono ya. Banjur anakku lanang apa wadon? Apa lucu? Anakku istri. Wujud menungso. Nanging piye? Lho. Kucing. Papa, perkara. Apa lucu? Bapak Panglima. Ingat. Rikala rumiyin bojo kula lairaken nggih wujudipun kewan. Kabeh kalinipun wujudipun kewan. Mila. Ngapunten. Napa garwa kula tumindak saja. Napa enten tiyang ingkang serik manahipun kalian kula dados raja wonten persiap. Nanging kedadosan nggih buktinipun nggih kados ngaten lha menika. Rama Nujung oleh pambatane Rama Nujung breset malih. Apa lucu? Terus pundi ngeten? Bapak Nujung kula wirang Bapak nyatane niki boten wujud jalma menungso putrane Dinun Prabu. Wujud ato. Sampeyan niku wujud kratone Persi. Ngeten. Yetosipun kula lagi. Kula
wirang menawi perkara mriki ngantos kawula ing Persia ugi nalendra saking Patungan negari Semar. Mula Paman Panglima Gawon bayi Gual tak jurune alas sakit kaping kalinipun Paman Perdana Menteri lan panjenengan pamunuju perkawis menika sampun kaping kali bojo kula Andita wirang-wirangan kula saniki teko prajurit kula kenging ngrangkat dipetoten alun-alun siksa to mriku supados ngaku napa pindhae monggo Aku gak jadi penasaran sih. Lah, aku penasaran. Gak penasaran ya apa? Sing tak gawe iki apa kan garo. Ya kok tetep jenenge aku dikongkon karo Doro. Lho, sama pahing aku. Kopi ya apa? Buka ya. Ngono. Piye lho, Rek? Pesene Doro Panglima, Mas. Pesene Gusti-gusti, Mas. Ojone kok mbok buka. Kon ngambu lho. Kan kotak iki irungmu. Lho, Mas, ono ngono lho. Gak duwe irung lah. Iya, Kok. Dadi aku nek ngambung irungku glowong. Apa maneh ndelok? Oh, ndelok. Iya. Mripat kecil ngali nang lho. Ya dorong. Ngono kok. Potongane nang mburi. Lah sisian. Ya prek. Lho kok dibuka. Dorong. Sekate. Ati tangan buka. Foto. Gak duwe tangan. Ya apa nek iso bayar? Iya ya. Lah terus diapano iki? Iki nek didelek kene. Ya, konangan wong. Lah enak. Aku ambek awakmu sing ayo nang pinggir kali kono. Lah kek pinggir kali kono ta? Pinggir kali delek kono sing buas tapi cacep di kono. Iya. Iki makane kene. Ya ayo, ayo aku delek.
tambah tuwek iki beban tambah abot, tambah abot. Tapi gak apa-apa kabeh iku pancen wis garise teko sing basa biyen. Tapi nek nurut omonge wong tua biyen, jaman biyen sing sabar ae ya. Sing sabar ngadepi masalah sing ana alam dunya. Ya muga-muga ae awak dhewe iki urip tambah ayem, tambah tentrem. Tambah maripah wis dinawi. Bojo saiki wis rada ayem pisan. Nek biyen awak dhewe iki eling-eling jaman biyen sing durung duwe sapa-sapa iso awak dhewe nyani melok sapa, ngenging nang sapa. Kurang kali. Kiri sapa iki? Iki suara kucing, suarane kiri. Loh. Kayak suarane bayi. Iki bayi tak gede. Orang pengen tangkis kini ya. Jangan apa Gusti iki napa mawon Gusti. Apa ombe kaya ngene. Mata delok mujure iki mun kaya menungso. Apa tak kucing, apa tak tikus gitu. Iki sampe gede iki. Loh. Nah, delok kondone kaya bayi. Iki sapa sing buat? Iki mono ture menungso apa ture setan iki ya? Nek ada malih biyen nak. Biyen awak dhewe tau nang pinggir kali. Ya krungu suarane bayine biyen. Ana kotak tak turung. Tambah kok bayine bayi menungso. Kami saiki berjalan. Tapi bingung aku apa iki. Kok menapa ae iki mono nugroho teko kuwasa iki. Kok menawa besok nek tak ngene. Anak iso kona nek aja di kone ngene kok aku nak meneng aja nangis kene yo. Meneng dek kan besok uripmu nemoni urip sing enak sing mulya sing pernah oleh panggonan tepat. Ya Allah. Iki baik menungsa temen iki. Iki wujude wedok, biyen lanang. Iya. Muga-muga diberikan terkelawan pater bumi susupan bodohan. Bayi tak cekel, tak pondok, tak jenengo pisan. Iki gak tak jenengo sapa-sapa, tak jenengo Felis Nadi.
paring dumateng kula. Mugi-mugi mawon dadosaken berkah barokah. Sing enak bayi iki tak dene murid tak bojoku. Meh gani yo senenge soalé gak duwe turun wedok. Iki turutan duwe turun wedok. Gani yo seneng bojoku tak gawe murid ae. Bukan koyok ngene, atine lagi bahagia. Bahagia awak. Bahagia. Ning aku kok gak iki. Lah apa? Awak dhewe urip tok desa melok bapak karo mbok. Ya. Bendino golek kayu wae nyambut gawe awak dhewe. Ya lumrahe anak saja ngewangi wong tuwa. Kon gak blenger golek kayu bendino. Ya kadang-kadang blenger. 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 Ngene, Parwis. Caca iki duwe ide. Ya apa, Cak? Duwe ide. Ya apa? Awak dhewe timbangane nyambut gawe golek kayu urip nang desa koyo ngene pakaian sompanan. Cacak duwe pangangen-angen kepengin dadi prajurit kerajaan Persia. Hah? Prajurit, Cak? Iya, Halo, aku yo gelem, Cak. awakmu yo gelem dadi prajurit kerajaan. Yo gelem, Mas, yo koyo ngene iki prajurit yo. Gelem aku. Tapi apot wis. Nek kajenge dadi prajurit kerajaan Persia, kudu pinter olah kanuragan. Iso awak. Iso, Cak. Mbok kon niku sing genah lho, cacai gak tau ro awakmu tarung karo wong, ngepuki wong gak tau. Kanuragan ngene iki, Cak lho. Walah, iso, Cak. Iya. Iso awakmu. Ya iso, Cak. Kira-kira iki delok ndo, aku njaluk pendapat awakmu. Aku kan kepingin dadi prajurit kerajaan Persia. Kira-kira delok ndo. Nek awakmu ancen pinter olah kanuragan. Caca iki kira-kira pantes tak gak dadi prajurit kerajaan Persia. Kurang ya apa? Nek idelok kok wetenge. Aduh. Jojo get wis loro iki mari mangan mau. Delok lengene. Yo cocok. Cocok ya. Delok gere-gere kaya ngene iki. Yo cocok timbangane aku. Awakmu anjen potongan sak meter kotor, Dik. Gak apa-apa. Bapak biyen gawe nek kurang banyu. Iki ngene, wis. Deloken cacak. Cacak biyen titik-titik tau melok silat. Makanya aku duwe ide kepingin dadi prajurit kerajaan Persia. Deloken salam pembukane cacak silat. Kira-kira kok nek ngelamar dadi prajurit ditopo. Coba tak deloke. Iya. Ini, wis. Yen iki cacak belajar ini. Ngono wis. Pantes tak gak kira. Ngatasane ngono ya aku ki sok encacak. Awakmu iso temen. Ya iso. Sik. Wah. Gajal. Wah. Sik. Oh niki nek ancen iso adekku temen. Oke. Sik, gajal awakmu. Saiki. Dulon ya. Apa iki tak?
gak juru sapa wis. Sebenarnya ulo kobra dah. Terus Teguru aku beto mek sampean ya. bedone. Aku ono jurus ulo kobra mek jeki ngene dah. Ulo kobra campur skorpion. Skorpion. Jadi sing ngarep ngentup sing bisa ya ngentup dah. Dadi entupe loro nek Scorpio. Bahaya entupe loro. Bahaya. Jurusmu gak patek masuk. Wis. Yo kene. Yo. Ini lho. Oh niki wong wedok. Yo nek cacak karo Barwis iki wong lanang. Lah awakmu nang omah ae karo bapak karo ibu. Kok niki wong wedok. Rino ta ngomong sing enak karo cacak. Gatik nangis wong wis gedhe kok cengeng. Kok niki lho gak isin tau didelok wong akeh nangis tengah dalan. Wong sakmene gedhe. Ya apa? Awakmu belum melok cacak karo Barwis ki melok nang ndi? Ojo melok. Engko nang dalan iki nek ana kewan-kewan sing ganas awakmu dicopet kewan ya apa? Iya nek nepaki ana cacak. Lah nek kecandak dhisik durung sampai ketemu cacak. Wah, pinter. Iso ngedek kewan wis. Sapa iki iso ngedek kewan? Awak dhewe kalah wis ya. Kabeh cara iki Cek, ngene. nangis saya laku cicak iki cak. Nek ancene awakmu kepengin melok cacak, saiki cacak takon karo awakmu. Nek awakmu gak gelem mulih nang nggo kepengin nututi cacak. Terus awakmu nangis ana parke apa? Cacahe telu. Wong atasane dulinan. Ayo kan tukono cak. Dulinan ae lho. Apa angele tukono dulinan ae cak. Ayo iki cak. Beri. Santai kok. Awakmu gak gelem mulih melok cacak, tapi awakmu njaluk dulinan. Telu cacahe. Wis. Ngomong, heeh. Awakmu sanggup. Sanggup aku tak golek-golekno, tak tukono kok. Cek jajal. Tak golek-golekno. Masalah ngatasane dolanan. Kon njaluk apa? Banyu putih kok. Lho kali ae kok. Terus kon niku njaluk banyu apa? Banyu panguripan. Oh, tak. Ayo kok aneh. Banyu iso ngomong ta? Embu lho urip. Penguripan iso ngomong ta banyu? Siji banyu panguripan. Sing nomor loro awakmu njaluk apa? Ngetringin sesindenan. Wit ringin sesindenan. Lah nek iku ana wit ringin gedhe kok. Iku lho pake, Dik. Tak ketokno gak apa-apa. Aku kumon, nduk lor ana ringin. Iya apa? Ringine gedhe pisan. Lah iya ono. Tunggu dhewe sih aku mau jaluk iku. Terus jalukmu Ngetringin sesindenan. ringin sing iso sini. Ono ta? Wis, awakmu tak pacaki ringin. Engko nyanyi. Lo. Yo gak iso. Gak iso. Gak iso. Awakmu gak iso. Gak iso. Yo gak iso ujugmu skorpion aja. Iya ya, skorpion yo ngentup. Telune. Sing telu apa, Dik? Aku njaluk manuk. Lho, Lho, nduk omah iku ono manuke bapak, Dik. ane iki kurang ajar iki. Lho, manuke bapak lah ono. Nduk pawon iku lho ono. Lah iya. Kocak lomo. Bapak nduk pawon ono kutut, ono perenjak. Manuke bapak.
itu ya apa maksudnya? Ah, manuk bahan panah iku nek terkuku barang iku sing. Terus apa? Oh, manuke bapak iku ya manuk. Terus awakmu njaluk manuk sing ya apa? Manuk apa? Aja ngono. Sing kaya kenek geni murup, kebul-kebul, manuk apa awakmu? Manuk bulbul. Manuk bulbul. Oh, tidak ada jelma. Sing iso tata jalma. Tadi jegelat cak to, tenang ae. Manuk bulbul sing iso tata jalma. Iya, Cak. Wis, Tak kesuwen, Cak. kon ku gak kesuwen yo. Aku udah digolek. Telu jalukan tapi aneh goblok. Gampang itu. Kon lho aja gampang-gampang. Ya teko digoleki ae. Kayak nang di Serlongan ono. Yo nek nemokno, nek gak nemokno, nek nangis terus gak mulih. Digoleki maneh. Terus nek sampe gak nemokno, Ya wis. Kan gak ono. yo Cek gak ngene nangis, Beb. Cak. Cek gak nangis arek Ngene, Beb. iki. Sakno, Cak. Nek anjene telu penjalukanmu, siji banyu panguripan, loro wit ringin sing bisa sesindenan, telu manuk bulbul sing iso tata jalma. Yo, nek ngono awakmu saiki mulya nang bapak karo mbok. Cacak karo bar wis tak goleki dulinan apa sing mok jalu. Ayo, Cak, aku boleh. Yo. Boleh, aku boleh sampean, sampean kok. Iya, Dik. Wong aku iki cacak tresno karo adik, ojo kuwatir. Sing tenang. Ya, wis saiki mulya ojo nangis. Dulinan telu cacah iki tak dolekane karo bar wis. Gak ngono. Ya, ayo. Wis, mulya. Temen lho, Cak. Yo. Iki udah digoleki. Heeh. Ah. Hati-hati. Wis, ya apa iki? Awak dhewe wis sanggup ndolek iki. Timbangane rewel koyo ngono lho, Cak. Ancen arek wedok. Iya. Terus Ayo. budal mlebu nang alas, sapa ngerti ana. Ono sarep. Manuk bulbul sing saka jalma manggone koyoke nang alas. Nah, Iya. Wis, ayo. dan Belancang dolek kulinan telu ae. Dolek nang maneh. Alas kawan opo. Bar wis ki mau rumah nang ya. Wah, gelawang rek dolek nang teh jalukane peri kok iki aneh-aneh. Manuk sing iso tata jalma. Wit ringin sing iso sesindenan. Sing telu banyu banget. Terus yo oh nek tak ketemu. Si tak lerep si ae kok dene awakku wis senteng tak tutup ning golek iman. Ger. Apa awakmu ana tak ndelone alas kok ketoke ana sing kok pikirno. Kula niki bingung, Mbah. Kula niki ditangisi adik kula ndoleki dulinan telu cacahe. Golek dulinan telu cacahe. Nggih. Siji wit ringin sing iso sesindenan. Loro manuk bulbul sing iso tata jalma, sing nomor 3 banyu panguripan. Lah niki wau kula melampas sak lebeting alas ngalor ngidul ngetan kulon mboten nemokno, Mbah.
Kula leren teng mriki pegel awak kula. Kula barman. Iya, Barman. Nggih. Karepane adikmu ya ora sembrono tegese aneh-aneh sing dijaluk perkara dulinan telungwana cacahe kuwi. Lah nggih, Mbah. Wong jaluk dulinan nek dulinan pelembungan toto tiet napa bal bekel ngono gampang, Mbah. Nanging nuwun sewu ya. Ya lho, aku bakal aweh pitulungan marang sliramu. Mbok menawa dijabahi katembadan karepmu bisa nuruti karepe adikmu. Wah, sing temen sampeyan niku, Mbah. Sampeyan nabrak kali kula. Sampeyan saged menehi dulinan 3 niku. Iya. Aku ya ora sanggup. Nanging aku menehi dalan karo sliramu, awakmu kudu manut aku. Nggih, kula manut. Pokoke kula saged nyenengaken adik kula nemokno dulinan 3 niku wae, Mbak. Ya napa, Mbak? Iki ana wujude bal. Iki bakal tak sawatake kipingen lakune bal iki. Aja nganti noleh iwo noleh nengen. Aja nganti ngrungokno suarane apa ae. Sing krungu kupingmu aja direken, tegese aja dirungokno ya, Ngger ya. Oh, nggih, Mbak. Ana endi papan gununge rusuhe bal iki? Wasna kipingen. Nggih, Mbak. Napa sing sampeyan omongaken kula istirahaken. Reronceneng lakon gelare jagat tak isine wis ginaris dadi pepetening kodrat. Apa kabeh kejadian lakon iki wis dikersakake karo Gusti Kang Hagara Jagat. Sopo? Cacah kok tambah tuwek. Goleki napa? Cacah kula. Sampai sinten? Ya. Mboten semerap cacah kula, Cak Barman. Ora. Gede, dhuwur, putih, ganteng. Mboten semerap jenengan. Ora. Ten pundi, Mbah? Awakmu golek iku parane nang iki. Parane ning alas daerah kene iki. Terus tujuanmu karo cacakmu mau lapo? Golek banyu panguripan. Karo ringin sinden. Lan sijine maneh golek manuk bulbul. Kanggo nyenengno adik kula sing lagi ngrengeh ae. Sakno, Mbah. Dadi iku sing mbok golek. Nggih, Mbah. Kira-kira tujuanmu ning endi? Nggih, kula badhe keliling teng mriki madosi cacak kula niku wau. Kok semerang jenengan iki bek menawa mlakune ten pundi, Mbak? Ya. Aneh-aneh apa sing mbok karepno nuruti karepe adikmu. Nggih. Nanging aku bakal aweh pitulungan marang sliramu supaya aku enggal bisa petuk apa sing mbok karepno. Banyu panguripan. Ya. Nggih, Mbak. Siji banyu panguripan, loro ringin sinden, Ya. telu manuk bulbul sing bungkus dhewe. Iso tono, iso nata dalem. Kula mriki kok menawa iki dalan kanggo awakmu sing bakal bisa petuk apa sing karep adik. Nggih, Mbak. Nanging ngono. Aku duwe bal sing rupane kaya ngene iki. Nggih. Iki bakal tak kawat. Kipingen wasna ana ing papan gunung iki bal iki. Aja nganti ngrungokno swara apa ae.
Dadi bal di mumbul tak kejar Mbah yo, tak goleki. Toleh niwa lan meneng. Yo. Nggih, Mbah. Wat. Jenengmu Peri. Lah terus awakmu tujuanmu lapo? Madhep caca. Caca karo cak barwan. Lah cacakmu golek ya apa? Iku wae ngomong. Tulinan, Mbak. Jaluk tulinan. Nggih, Mbak. Apa ae, Bu? Banyu panguripan, Mbak. Banyu penguripan. Kue Manuk bulbul. Oh. Wringin sing iso sesindenan. Nggih, Mbak. Tapi sampe kemarep-marep, Mbak, karo cacaku lho. Ngene Peri. Ya. Mbok menawa iki bakal dalane awakmu bisa kepethuk karo cacakmu lan bisa kepethuk dolanan sing mbok karepno. Iki ana wujude bal sing bakal tak sawatno. Wasno bal iki rutuhe ana endi? Lah lakumu aja toleh-toleh, aja noleh ngiwa noleh nengen, aja ngrungokno swara apa ae sing kira-kira krungu suarane ngene kupingmu ya. Aja nganti dirungokno, ya. Delengen. Bal iki bakal tak sawatno. Wasno ana endi rutuhe bal iki? Kowe bakal bisa kebentuk dolanan luwasno sing mbok arepno tak sing saka kadoan ya. Barman. Barwis. Perisedi. Aja kaget. Jenengmu lak Perisedi to. Iya. Ya aku sejatine katelune dolanan sing mbok goleki iki salah sijine ya. Ya aku manuk bulbul. Perisedi.
saiki kowe wis keturutan ketemu karo aku si Manuk Bulbul. Banjur kowe dolananmu liyane opo? Banyu penguripan. Sijine maneh ringin sing bisa sesindenan. Iya. Mau kalau rati nemu nalar. Ning sejatine ana. Sakabehe dolanan sing mbok karepake kuwi ana. Ya. Kae sawangen sing ana pojok wetan kae sumbere banyu penguripan. Kono njupuk sawetara. Njupuk sithik wae. Ngene Tresedi. Kowe wis oleh banyu penguripan, ya. Ning aja kesusu bali. Iki sedulurmu sekarone Barman lan Barwis ki nandang kacilakan. Dheweke delengen ana watu sekembaran sak kiwa tengenmu kuwi wujude kadangmu si Barman lan Barwis. Mula Tresedi, ya aja kesuwen, ya tetesno banyu penguripan menyang reca sak kloron kuwi. Kono sijine. Iya. Barman. Iki kok ana manuk sakmene gedene, Dik. Awakmu tekan kene. Man. Barman. Nggih. Wis. Manuk iki dadi sing ngomong, Dik. Kaget. Ya aku sing iso ngomong ki aku. Oh, sampean manuk sing iso ngomong. Manuk bulbul. Kowe nalika goleki dolanane adimu, kowe ora nggatekke apa sing dadi dawuhe Bapak Nujum nalika semono. Anti ana swara kowe kepilut, keprungu lan kowe noleh wujude dadi reca. Semono uga adimu si Barwis. Nanging saiki wis dadi waluya wengi, wis dadi menungsa maneh. Tresedi, ki banyu penguripan dolananmu ya wis ana. Wis ketemu. Tur kowe wis ketemu karo aku, karo si Manuk Bulbul. Lah kae sing ana pojokan kae, sing pernah kidul wetan kae, ya kae wujude ringin sing bisa sinden. Ya. Ngene, Tresedi. Wis saiki mengko ringin sing bisa sinden kuwi kongkon bedol karo kadangmu sekarone Barman Barwis. Perlune kena mbok gawa bali, ya. Lan kowe njupuka banyu penguripan sak cukupe banyu penguripan gawanen mulih. Ayo tak terno menyang bali omahku kabeh bali.
jenenge arek wis? Aku Barman. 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 Kok kudu kon nulungi arek iki? Sakno wong wedok sampean pecuti kaya ngono iki lho. Gak peduli, iku urusanku. Ya sakno aku gak mentolo tak tulungi iku mau. Apa ku? Barman, Wak. Barman. Pak Dulut, adikku. Barwis. Tarik gawe apa? Kulon ningali arek wedok iki mau dipecuti kali nika lho. Lho, potongane kaya mel karnaval. Ora ngerti rezeki duwe keruputan. Lopot apa wong gak lapo-lapo dipecuti ya sakno e, Wak. Ora ngerti. Iki ngono bojoku aku raga persi. Wi, Lho, kok wi? Piye? Paman Perdana Menteri. Barman, Wak. Barman, Barwis. Barwis, adikku. Pamrihmu apa nganti kowe wani nulungi wong wadon sing duwe keluputan iki? Iki hukuman iki. Ya gak pamrih apa-apa, Wak, sakno wong wedok kok dipecuti lho. Lah terus awakmu nganti wani mlebu laladan keraton Persia karepmu apa? Nulungi wong wedok iki. Bisa nulungi. Ning pindhone duwe karep apa? Aku ndek dulinan, Wak. 3 cacahe. Omamu nih? Nek sampean opo sampean e? Heh? Omaku desa sebelah. Dulinan apa ae? Siji, ringin sing isok sesindenan. Lah, gak percaya wis. Gak percaya. Gak percaya. Sing nomor 2, banyu panguripan. Pregedek. Lho. Yo apa wis? wong desa. Keraton Persia itu gak kurang dolanan-dolanan sing aneh-aneh iki akeh. Alah tapi yo jek apik dolin aku. Yo. Beda. Nomor 3. Sing nomor 3 manuk bulbul sing iso tata jalma. Iki malah Mosok duwe. Abang Rei Duroma. Lah ya Allah. Barman, Barwis, temenan omongmu kuwi gak goroh. Ya temen, Pak. Omahmu ngendi? Desa sebelah. Saumpama tak buktekake karo Sinuwun Prabu menyang omahmu nek kowe goroh, kowe wani dihukum gelem disiksa. Sembarang wani deloken nek gak Temenan? percaya. Ayo, Apik ana dulu. menyang omahmu. Ayo. Lo gue teter ini lo. Ayo lah kemenderan. Nah lapo saya tuwek-tuwek segeran. Kok nek wis gede-gede lho awak dhewe ku lapo? Aku ku trauma. Trauma lapo sih kan? Ya ini kan gegeran aja biasa. Lah sampean ndak aku gegeran wong sampean gak trimo. Wong aku kurang apa sampean anggur-anggur awak wis merotoli. Nekat ra diwayun ku yo lapo.
Kapan sih? Nabian wong telu. Itu zaman biyen ae. Lah iya, Rek. Saiki wis ono kabeh. Ono kabeh. Nang aku ki bari ono pisan ngono ta. Wah. Oh, tak wet-wet. Yo iya Eman-eman. Eman-eman. Masih awak dhewe kepingin iya. Kepingin dipuji kandha Mas. Aja atik ngono ta lah Kang, awak dhewe padha tuwa iki apa. Ayo contoh arek sing apik. Tur maneh lingkungan kene iki gak ono sing lawas karya kok konco. Iya, muga-muga panjang umur ya awak dhewe. Sing sabar ya. Kurang sabar ya apa sih aku? Ngadep Masa ana loro telu ya tak tunggoki ae. Lho. Delok entalan. Nek delok arek-arek rukun karo kancane ngono, mak dhewe ya seneng kae. Iku bang apa ku potensi lah iku. Ora sampean iku. Ngono dari bogentil. Ya iku kembang mawar, Rek. Loh, lah apa, Wan? Kok. Iki pikir sapa sih yang milih kakak-kakak iki lek. Kok. Lah iki, loh, Jadi ini Barman. Lho iki sapa iki sing? Persedi. Kudono, Dik. Iku wong elek-elek loro kuwi sapa kuwi? Lho. Peri. Ditakon wong tuwa. Gak ngono, Mbok. Dik, omong ngono. Kok lu tambek kan? Lho iki apamu Persedi? Ya api. Lho Sik, aku kok penasaran. cak nyekel wani nyekel manuk. Mak, Iki manuk lanang ta wedok iki? Ono temen iku aja Mak. kan ngono. Lho jaler. Manuk bulbul iki jaler. Mosok lanang ta wedok iki? Jaler saestu Baru niki. Mbok sampean delok sik lho. Tengerane apa, Mbok? Nek wedok ku iso ngendhok rek. Saya tak deloke. Hei. Dudu ndok. Masa Mak? Ya apa, Mbok? Masa Mak? Wedok wis kendhok loro. Lho, ndok. Lah ngapa lho rek? Lho, ilang. Lho. Loro, Mbok. Loro Dik. Mat, ndoke loro. Ini ndokmu. Lah, aku gorong duwe ndok, Dik cilik. Kok penasaran? Aku tak periksa. Wah, aku lho guyon ambek arek-arek kok periksa. Oh, beda pancet ngono iku. Bapak lak yo duwe ndok, Lah Mbok. iya. Bapak lak yo duwe ndok ya. Bapakmu? Wong mak yo Ojo, Pak. Dekat situ. Ojo, Pak. Wis sampean lungguh ae, Pak. Seneng ya, Rek? Persedi. Seneng ngono ya, lah seneng anak iki. Bapakmu mbokmu kandhanono. Menawa iki mengko sedhela maneh arep ana dayoh. Ya. Ya nyocoke karo omonge Barman Barwis ya. Lan ndi dayohmu, Man? Wis. Ana dayoh wong Sak lombo ngono gedhe. wong gedhe iki tegese ora wong abuh ngono. Kandhanono mbokmu kuwi. ana wong abuh jarine. Wong dukur. Jarine mau ngakune ku raja. Heh? Tak gawe listrik ah. Anak penos sing wedok dulu. Tak rasa-rasakno. Ayo diperiksa no ani. Apa? Kok eneng pati jare.
Gak ngono sip kok niki lho. Lah. Tambah sira sampean. Anak penak lho Wasno. Anggur-anggur wong gerang gak apa-apa, pokoke mewek-mewek iki lho. Anak klebu wis gak iku gak iku dhisik. Karo lho, ana wong ngene kok karo peno. Ngamen ta, Dik? Lho, cek api. Jangan gak iso lho. Apik ya, Mbok ya. Selikan. Hei, Paman Darwis, panglima pasukan. Nggih niki mbok kula, niki bapak kula. Men, Dipun tepangaken nami kula Harun Alamsyah, Raja Persi. lho. Ora sama. Sampeyan buku ae. Sampeyan anggur. Iki apa? Aku ta. Iki perubahan salon ya. Nun sewu. Parman Darwis iki anak sampean. Nggih, tiga-tiga niku ya kok kula. Gusti. Kula saleh mriki. Monggo. Ya iki Mak. Monggo Gusti. Anu Bapak Parman Darwis. Ayo nyatak nolek pancen awakmu duwe dolanan telu. Sing wujude ringin iso sesindanan. lho, Manuk bulbul sing iso tata jalma ambek banyu pangurukan. Endi? Dik. Ngono, Dik. Nang arep wong iki, Dik. Ringin sing iso sesindanan sing nuwun sewu sampeyan wis merep nggih. omongane anakku sing adanya. Oh, iki ta. Iki iso sinden. Nggih, les Gusti. Nggih menika dolenan ya kok kula. Sopo sing nyuwara iki? Cukup aku percaya. Ya, saya percaya. Thank you.
Niki tesih enten banyu penguripan. Banyu panguripan. Nggih sinuwun. Sing ndi banyu penguripan? Saiki iki banyu panguripan. Sampeyan nek kepingin ngerti buktekaken mawon bapakne Barman Barwis niki sampean pejahi. Lho kudu ana buktine Mas. Carane mbuktekno iki kepiye? Nggih bapakne dipejahi. Bapakne dipateni Kira banyu panguripan. Nggih. Ketok aku kepengin ngerti buktine. Jarene nggih bapake Barman Barwis dipateni dhisik. Lah kita dhewe kanjeng kula setan iki ya. Hah? Kangge bukti sinuwun. Ya. sediluwe kanggo mbuktekno nek banyu iki temen-temen banyu Apa Gusti? Lah sapa? Kene. Yang niku lho. Lho iki panglimaku lho. Lho, hei. Kene Pak, kene. Oh, sorry sini ngarepe dadi raja. Malu. Tunggu, ini ya. Kalem-kalem ya. Kanggo mbuktekno banyu. Banyu penguripan niki ten kendi. Terus nek wis pati ngene iki, Digrojok banyu penguripan. oh, digrojok banyu. Nggih ten kendi Pertolo niki. Iki kesane meneh saged. Oh ngaten. Grojos. Lah. Mbon nampak bablas sampean dadi saksi ngene. Gusti. Ora pale. Ora gurang kote, kok tak tuku. Ora pale. Lho, sangat. Sampeyan grojo. Bapakku bujangan. Banyu penguripan. Lah. Kersane sehat. Gusti, lho. Niku kok sepo kok ditetesaken mati yo miring ngene. Enggak tak tutupi kok. Sinuwun Raja Lumcan. Menika bapak kula liwon niki tiyang tani. Oh, Niki panen ning panen timun napa jenengan kersa? Pripun? Nggih. Dilem aku. Kersa Gusti. Sing ngomong iki Panjenengane dhewe ya. Nggih. Ya. gak isi Oh, sampean. sapa? Oh. Oh iki to. Iki manuk bulbul sing iso ngomong iki. Nggih, tapi kula niki mpun tuwa manuk bulbul sing ngurak. Dados buntut kula pun bodol ngurak. Apa? Manuk iko kok kadosane ngepek kepiping terus. Tetap ngablak blas. Lho, lha wis iki asine. Lah buntut kula dipek kalian Mbok Yanti. Panenane dhewe nggih. Monggo. Kadane mboten panen nggih. Medel niku napa? Tipune tangga. Nggih. Sampeyan ngomong apa? Monggo dicipi. Pentil kok sampeyan kudu blek. Mati. Ae niku. Nggih, sae. Boten Gusti boten karbitan temu kula niku. Cangkokan niku kok. Maksud aku Gusti. Cangkokan. Sumedul. Nggih. Sinuwun. Lah niki Pak Salam mboten disukani to. Apa to? Pak Salam, Pak Mas Salam iki lho. Oh. Ani, Mas. Nah, Oke. Paman, monggo. Monggo niku. Sampeyan tego. Iki kula wakilaken iki to. Lan kula iki bokok balik. Panele. Iki teko karepku. menungso kedahe nggih nglairaken menungso, nek menungso mboten wonten nglairaken kewan. Sedaya menika enten sing rekayasa. Panjenengan babaraken
putranipun nggih wujud menungso. Ning enten sing damel kipun. Anakku sing sesaran wujud kewan, sing kaping pindho wujud kewan. Niku damelane menungso. Sing gawe menungso. Kula dunguk boten wonten malih nggih Panglima Darussalam niku. Kebongkar Kang matine. Masih ya apa-apa tetep anaknya. Ayo tutup. Ayo. Sampeyan kok tak lempno. Harun Alamsah tak capel bahasaku. Wis tak lihat tak kajati, aku kepingin dongeng kawibawan. Aku pribadi raja, nok Persi. Kabeh pindho aku gak lakoni lo. Nek gapuramu iki ra biar esok esake. Ngerti lho? Ya. Sedaya kedadosan niki boten sanes perbuatane Panglima Darussalam. Lah, lare tiga niki dadosipun boten sinten-sinten. Anak loro Tadi nare. Ayo tak nare. Belum ya menang. Ayo, menang ijo yo. Hormat kalian kami. Lajeng anak kok sing asli Dari PLN. Baik. Yang anakku. Panglima Darussalam kerjipun panjenengan kepinjong keng kawibawan panjenengan kepingin nggawe porsi daging wonten Pamrika panjenengan sampun kepanggih sedaya putra panjenengan. Rompae keluarga sedaya menika boten sanes lan panika sampun paripurna. Paripurnane lakon anyar turune kang sase orden. Sakit